Jangkrik jajane alase iki ngendi to? Berarti wangi angele ram. Dus kok. Pasang pancing. Kae entuk iki piye? Ini entuk siji lumayan gede nih. Muga-muga entuk dino iki. Wah. Kae entuk iki banget kan. Kae emosi tenan iki. Yo entuk. Bismillah entuk ibune. Iya. Cocok malah entuk ulon lho. Kerusut kula apa iki? Dene ulon kene iki. Wingi bar kepethuk sak pupune lho. Wah, Kang Dolo ya mesti sak senenge. Tak iwangi ndaut. Nah, ke nandur ke panen iya nyenengke. Wis. Kehilangan dia wong emang. Fix gue menong lunga. Gue bilang boro kek rene kek ngeteri wedang ngono. Nek kene nganti garing telaya ora diter-teri wedang iki. Yo nganti wong iki. Sik suwene ram ra ngono. Bar tak telepon yo ora nggo HP. Lah tak enteni nang kene. Engko prayo rene piraan. Ya lah iki bayaran. Aduh, Kang. Bayaran iya genah ho. Ajak nih. Ora. Lah kuwi dimaren maka besok untuk semene biane. Lho, yo hitungane yo anu mah ngewangi Kang Dolo lu sampingan kan oleh bayaran. Lah kok Kang sekolah ngendi Kang? Injang-injang uritan pating cemini iki iso lemu-lemune ngerame lho Kang Dolo nek nandur-nandur janjos ta. Lho nek aku iki lho. Wah, rupane ngantek kaya wong bule, anu rambute kok bule lho. Kuning-kuning kabeh. Yo. Lah ora mbok rabuk. Rabuk yo an. Ora iso ngene iki. Oh, mesti salah rabuk. Mbok rabuk rodap mesti. Ora. Lah kowe iki apa ya dikon Kang Ndolo anu jas. Yo ora, aku ke ora ngenteni dikon Kang Dolo wis mangkat dhisik Kang. Wong iki genah ditandur wong sregep kok padane. Oh, ya ora tamai itu jas nek sregepe iki. Takoni nek kowe sregep. Wis engko apa jenenge gek njaluk wedang apa kiriman Kang Dolo. Lah mbok yo di WA apa piye Kang Dolo kan ngetri-ngetri es apa karo roti-roti tak entenane. Aku yo ngelake ngiram lho jas. Kanggo banyu. Wong aku mangarep ngabari Kang Dolo ya aku dilalah ya ora nggo HP Kang gak arep ngabari kepiye. Anu anakno. Bembang kesuwen aku arep mulai. Heeh. Ngono anu tak. Dolane Kang Dolo. Kon ngetri wedang apa kowe pesen apa? Yo kopi, gula, tremos, sendok, Ora gelas, madang urung emang. urung. Gawane sego rasan ngono. Ya gakne sego no lo ngelete rasa mapot tau ngundang. Ya wis anu takut tak anu apa jenenge? Arep mulai. Mantuk sing. Oh iya. Kek kon gendang iki wis. Iya, Wis liwat ora nek mudar. Kowe asli rampunge. Iya. Arep mulai ora tega. Ora golek Kang Dolo jas sekali ren kanca sifat. Mudar engko. Ngendi Kang Dolo iki? Sang pancing biasanya ya. Gue ya. Ya lah kowe ning kono tenan to. Pangan ula piye wong. Kang, Apa to, Pluk? Nggak bengok ngageti wae wah nggone rumbute kok ngene. Enak apa? Nggak bengok iki. ora lho. Kowe kepiye ngen-ngenmu e? Wong nguwang kok. Ngingu wong piye to, Pluk? Aku ngingu kewane wegah te, ngingu wong. Lah wong kowe ke
ngakon si jas ndaut barang tek kae wis pirang-pirang palir. Kok lali apa piye kowe iki? Lali patakmu kuwi to, Pluk. Aku ora ngakon jas lho. Ngecipris wae kekrek cangkemmu kuwi ngono. Ya wis aku kan guru ngono. Wong sakne si jas ngono aku arep mulai. Gono wis tekan aku. Ora gagas ketenge si jas kaliren mau mas nyeneni. Paliren bongko ya ben. Aku ora ngakon jas malah piye? Jas kuwi. Bilang borong matur nuwun apa ben ora duwe duit engko ngirim ra ngenguwang. Ya jimbolen gak emosi wae ndak Yunan. Coba tak endangane. Jare gawe tenan ora? Mas gur mirang-mirang ke aku tenan iki. Gawe tenan. Wah, lah ndau tenan ki. Berarti bener iki cangkeme kupluk, Mang. Di iki. Oh, lah kae. Kaya nggo tas kae. Oh, nggo wedang kae genahe. Seneng ki dasare Kang Bro. Bener nek kaya ngono ki. Lho. Bilang boroke gek diselehke wedange. Ora kok malah ngeden-ngeden kok ndak ngising. Warmu iki piye? Bilang boroke ya matur nuwun. Wong wis tak ewangi ndaut tok. Wah, kowe ki mirang-mirang ke aku lho, Jas. Aku dikira orang ngupeni kowe lho. Padahal aku ora ngakon kowe. Karepmu ki piye kowe ki? Diomongi aku ki pengen dadi wong apik kok ndak korap karepmu piye lho. Iya, Jas, kowe ki jane ya pinter. Tapi pintermu ki ngawur. Anu, kumang ketemu Kang Kupluk to. Dan di wedangku sing tak pesen. Iya, aku mau nyat petuk kupluk. Tapi nyo, karambake untalen kono karepmu. Lah kepiye tek kon Lah aku bawa kugur kuwi lho, aku saka kali tek. Lah kumang pra petruk Kang Kupluk. Ya petuk tapi aku nang kali mosok kon nggo wedang. Lah kepiye aku kon untal kaya ngene iki. Lah iki Urusanmu. orang leno awane Aku ya ora ngakon iki ndaut kowe tek. Lah terus iki arep ditandur ora iki? Lah ya ditandur masa didaut ora ditandur ngen-ngenmu piye? Lah kene ditandur ngono bunga-bunga. Lah sing nandur ki sapa Yunan iki? Ya tak tandur tapi sing nandur ki sapa? Kita komen to, Kang. Yo golek kono, golek uang. Mari nandur rek dino wis didautne kok ndak. Melek matamu kae. Wong nggon aku do ora selo kae. Do melu nggone yu sabruk kae. Yunan. Lah ibu-ibu ke apa guru wong semono kae. Lah sing gelem tandur ya kono lho, sing gelem buruk iki kowe ki jan. Yo nek ora selo saiki ki yo seminggu engkas ngono. Goblok men. Yo sing pinter kuwi, ngerti seminggu kate ngopo tak dauti saiki. Deng gendeng. Ya sing ngono aku arep mulih, arep dikok wedang. Ora iso arep nganti. Nggih. Lah arep mulih. Ora lunga, kowe tandurno sik. Timbang tak bathuk ndasmu. Lah iki dhewe no aku. Lah perkara. Lah aku kok iso tandur Kang. Ora melas iki. Wes rasa kakean ngomong. Iki gawanen tandurno kono, Gendang. Bar lunga nganti wer kan. Kono alasku. Yo. Kek koyo iso ta iki. Wis pokoke iso ora iso pokoke tandurno. Lenggo wong tek sak jimpet to jas. Ya boko-boko to Kang, iki ki karo latihan iki. Wirawiri kowe ki, Was. Kowe tandurno pokoke. Ya. Tak tandurke ilang jasmu kowe. Nah, ngono kuwi. Endang dirampungke. Mas sare sik. Aduh. Goyok. Wah, enek wong akeh. Gelem pindah rene ora ya? Yo emang ngono aku to, yo.